lari. Sampai ra tau wadus lali kok nek. Lho, Mendino ra tau prei kok. awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene iki kaya omah. Dados Piyayi Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandhang kula. Kula nalika tasik SMA niku tumut Mbah Yatno, dalang guru kula, omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiyang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning anggar wong Ponorogo ngejob sampean telepon sampean dinyang kok wangele ram sampean. Mas, ki sing marai grogi iki aku ya gur kuwi. Heeh ta. Ya kuwi sing marai grogi iki buka sikil dinyang angele ram. Ora Oh, iki nang dalang ngetop. Iya. Nggih, rupa nggo werga tureng niki wae lho sembodone Piyayi Ponorogo. Apa? Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh nggih. Nggih, wis bejone jenengan pokok. Tak tau ngenyang roro ganti dalang ngono. Modele gerilya. Monggo Bu Kesi, ayo. Putri kang sulestiang warani Sri Huning Mustika Tubam labuh tresno prapteng layon. Apik-apik no lemu nembang Bu Kesi mumpung sing gender iki Mas. Wegik, wegik iki Mas. Mas Danang wir kok wegik. Monggo. Tak prangkung bejane Ngono. Babela Wiratmaya Pripun, Pak? Jos. Jos. Sae napa awon? Sae bojo kula, Pak. Alah ning kene ngelem-ngelem, ning kene ngelem-ngelem. Coba ning omah gawekne kopi kepaiten ngono maido. Ora, Bu, ora maido aku. Lah aku mak gekne kopi, teh ngono kuwi utawa sirup ora seneng. Senenge napa? Apalah ngono lah. Yo. Rangira Sri Huning gugur mongko mustikaning Monggo kalajengaken langgamipun katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan Purwosari lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming Kunta di channel. Monggo Bu. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresna tuen sakaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus
tak tak tulung tak Halo bapak-bapak, makasih ibu-ibu. Seweneng deh fans sing duwe kembar. Yo, Ya wong fans zaman semonten lho Mbak Kesi luar biasa. Pokoke sakmono ki kabeh tresno Bu Kesi. Nggih, matur nuwun katresnanipun. kita emang sampean dhewe kok sing karo aku rapati tresno. Ketoke lho. Sing ngomong sapa? Lumaing jagat kurping langit. Ya mung kowe sing dadi mutiaraning ati. Ora percaya, dek kapan kae ning kono enek silpiku malah sari kok mbok kerangkul. Kae pas kilaf aku. Eyo, ora apa-apa. Piyai kakung sekali-kali nggih ben cuci mata. Sing penting atine kan hanya untuk dirimu. Kakakku tenan kowe, kakakku. Aku kok dijotos ae. Mbok kapan-kapan ngono ya, Pak Cahya diketokne karo bintang tamune Mbak Silvi, modele bahagia. Aku lho seneng lek karo sampeyan, Bu. Ngapus sih nek. Kulino. Ati man ning omah sampluk parut mudar aku. Wong ning omah sing penting lek kene ning ora ta, Mas. Oh iya. Jan duwemen kok Piyai Ponorogo mireng ning swantene Mbak Kesi. Kangen jaman 15 tahun kepungkur to Bu Kesi. Nek Bu Kesi biar nganti saiki tetep konyol. Konyol. Sinden iso nggawe kaos kaki lho. Adem Pak Dalang adem. Iya, Iki antisi sapi kok. antisipasi. Nggih. Tresnane wirat Lanjutipun Bu Asmara, Mas. Mbak Lucy, Mbak. Yuk. Matur nuwun Bu Lucy. Matur suwun Mbak Kesi. Lanjutnya Mbak Lucy Brahman. Aku le Master. Iya loh Mas. Iya loh Mas. Aku kelingan gubek kae Mas. Biyen kanggo leren Mas. Ya. Ada lukisan. Hei. Awas. Ayo, Mbak. Oh, jalan, Mbak. Wiwit biyen lho Mas. Kok saiki lho Mas. Oh. Bubuk kae kabak cerita lho Mas. Tanya apa? Ndredeg kok madang karo. Lah kok iso lho? Penake kaya ngene kok iso Oh jujur suwi gerak jujur tau gendanda apa. Saking kerepe melu. Modele ya ngono kuwi. Madangkara ki ya ngono kuwi. Wah gebragap aku sampe lali kabeh. Kaya-kaya Tulungagungan, kaya-kaya Ponorogan, Iya. kaya-kaya Bubrah Larang. Kok jebul temune. Madangkara kok ya. Tenang mawon Mbak Lucy sing gragap mboten namung jenengan. Aja ngedeg-ngedeg ya, Cak. Kandhane Mbak Lurah mawon kula kabeh iki padha dredege boten umum. Engko anggar bar jam 2 lek gragap kabeh dolan. Ngoten ya.
Ada di kok ya. Catetan ya. Catatan sajroning ati ngantar masih kaya marang ati mas aku kowe dadi garwa aku Modele kok setengah talu barang ya iki ya. Deng dangling. Cacah kok ngruwak kok Deng dangling. Jebul dingenken kok ya enek neh. Modele ki ilang nek pedhot temu neh. Kok ya sing penting ning kene oleh tim-timan lho.